selendang biru hamung ngenai hati Nora tekan batin setiamu konco-konco kabeh. Ji, loro, telu. Yo. Selendang nek ngene iki kompak. Apa meneh muni arep besok ngene iki kompak. Monggo. Tatapan janjimu selendang selendang biru selendang biru hamung ngenai hati Nora tekan batin setiamu Konco-konco meneng kabeh. Iki gawe Rizki ya. Tangkeme kok apa andelok. Wes kuwi, kekno mikir kuwi. Wes ayo muni. Ora tetho. Balik meneh. Tau hukum mau tetep ae. Tekan jam 5 wis kurang rapune jenenge terus. Yo, 1, 2, 3. Pandi bunga. Diplayoke. Ya wis, muni meneh. Wis. Tetep ono janjimu.
Tepono janjimu lah tak nging ora iso. Bulan balen. Kowe lain tetep gareng bae wis rasa ngono. Arep janaka barang wis. Bentanane. Lah yo kepengin mundak pakate kok wis ora iso tekan ngendi bae. Endang biru. Randek kuno nang Abirando. Lah malam sak wong tuane diruwangi dono-dono. Nyoben to ana apa-apane. Wis sirik karo. Lho aku ora sirik ya boyo. Boyo ketan pipi ono undahe ngono lho. Wis dono nggo takoni, "Nanti posisine?" Jogja deh. Aku ngono ki Bapak. Ayo, Jogja deh. Ya aku balik kapan? Malam setu deh. Undahe umur ki ora ono apa-apa. Wis rasa iki. Aku elek muni apa ya tak tedol dhewe. Wingi ning gareng apa wingi? Welok piye ya. Aku apa muni kon mayang wong ngene wae. Sasak kabeh. Dilemu mlaku, ayo pokoke beres, apik kan. Anak Janaka le mlaku piye? Iki. Ya ora ono Janaka judil-judil. Iki ono mbahku ora meh-meh. Lha wong iki wong loro ini dobruk wae. Men kalau aku sih saiki, tak terima-terimake ya. Ale ora trimo kepiye wong kanane kaya ngono ya dak. Bolong ki apa anake nrimo pandhewe sing kuwasa. Oh, aku iki pancen kaya ngene, aku tujune ngene. Ngono kuwi. Ora yo temen kaya aku ya wis cilik utawa ngeyel omongane ora apik. Dadi Janaka. Ayo ngono. Ini nak bayarnya foto karo dalang awan mau. Boyo wis. Kita kandhani ya Kang Garing karo Bagong. Iya. Ing bengi iki kadhawuhan marang kabeh diri sepuh warga masyarakat ing Kali Gintung daturi paring panglipur ya sing bocah anak-anane nek donge ya remuk ning ya ora apa-apa pancen kudu kaya mangkono dadi tetungguling pandemung ki saiki wis ra kuwi sing omahe dhuwur karo nglereni kelakuane kuwi. Mula saka iku muji syukur marang Kang Murbeng dumadi dugi. Kemawon sedaya ingkang sampun kalampahan benjang sampun paripurna saged pinaringan tata harja tinebena lir sambikara. Iya. Wah sing baku ngene ya, sing baku tetep wayangan.
Buh dalane sapa sing arep metro sapa? Kula sampun nglenggana wonten iku mawon. Apa sing jaluk umpamane ana sing main aja nganggo wiyaga iki anti wae. Oh ya kita wong ya berbose kandel-kandel. Iya semono mikro muga-muga wae warga masyarakat ini. Warasan ing taun gurine semoga apa kang dadi kepinginane bisa ngrembaka contone bisa tanam tuku tanam tuku bisa joro-joro bisa nyebadani marang keluarga wis sing tak jaluk kaya ngono wis saiki gandeng wektune wis entek kuwi garing sedilu saiki saka Panggaring apa saka Agusti apa saka Bakong Sike sepisan untuk Guswan sore wis jam 2:30 oh ya wis iki kok wis aku tak dadi kunoke wae wis ngene wae kok aku raketan mbok misak dengklingan kepengin ular kambang oh ya di bawani